Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki kuwareken soal ini guys omong. Dadi kula wau dikeki sego goreng dhisik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sepindah malih ambe-ambean sore. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi khairil asma. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi say'un fil ardi wala fis sama wa huwas samiul alim. Alhamdulillah. Alhamdulillahilladzi syarrafal insana bil ilmi wal irfan. Subhanal malikil jabbaril qahhar al khaliqul bari'ul musawwirul ghaffar alladzi la ilaha illa huwa dzul jalali wal ikram. Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammad wa ala alihi wa ashabihi at-tahirin at-tayyibin wa ashabihi as-salihin wa man tabi'ahum bi ihsani ila yaumiddin. Qala rabbi israh li sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amma ba'du. Hadratal muhtaramin, para alim, para ulama, para kiai, para asatid, bini sepuh, tokoh masyarakat, tokoh agama ingkang kula mulyakaken lan saha kula taati, wabil khusus panjenenganipun Kiai Abdul Qadir bin Faqih saking Pasuruan, Gus Nur Halim saking Pasuruan, Gus Wahyu saking Ngepret Gresik. Alhamdulillah sedayane ustad-ustad nun sewu tidak mengurangi rasa hormat lan takzim kula, tidak bisa saya sebutkan satu persatu, dan mudah-mudahan insyaallah tetap mendapatkan kemuliaan dari Allah Subhanahu wa taala. Khususnya inggih menika pengasuh Majelis Taklim Ilmu Tauhid saking Desa Kedung Kumpul nggih. Sahibul Hajah yang punya hajat untuk mengadakan haul guru besar tauhid yang disebutkan di belakang ini, yaitu Al Ustadz Haji Toha beserta panitia yang telah melaksanakan kegiatan ini, mudah-mudahan tetap mendapatkan barokah dan ridho Allah Subhanahu wa taala. Para bapak lan ibu-ibu sedaya hadirin hadirat muslimin muslimat rahimakumullah, aqulu ilaikum bitadhiyatal islamiyah. Pertama, mari kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala, karena Begitu banyak nikmat-nikmat Allah yang tercurah kepada kita semua. Akan tetapi kadang-kadang kita tidak menyadari dan terlalu sedikit kita untuk mensyukuri atas nikmat-nikmatnya. Mudah-mudahan Allah tetap mengampuni segala kekhilafan kita semua. Niki acara haul guru besar Jamaah Tauhid. Tentunya ini tidak hanya sekedar peringatan, tapi kita harus mampu mewajahkan rasa takzim, rasa taslim kita kepada guru-guru besar kita, wabil khusus guru mursyid-mursyid kita, yang beliau-beliau inilah yang mampu menuntun dan menghantarkan, memberikan satu jalan, jalan yang lurus, jalan yang diridhoi oleh Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana yang sering kita ucapkan di awal pengajian, yaitu ucapan ilahi anta maksudi wa ridhaka maglubi. Oleh karenanya, di samping kita mewajahkan takzim lan taslim sama guru-guru kita dan juga memberikan satu sandaran, li'anna sarafu at-tabi'i wassarafu bil madbu'i, artinya kurang lebih kita akan selalu mengikuti kepada seorang yang patut untuk kita ikuti. Jadi seseorang itu akan mengikuti jejak-jejak guru yang diikuti, dan tentunya ini harus punya sandaran. Karena kalau kita tidak bisa mengikutinya, artinya tidak mampu mengikuti jejak-jejak beliau, dengan khususnya secara umum kita menyimpang dari ajaran-ajarannya, maka mereka-mereka tidak akan mau menerima alias menolak kita menjadi murid-muridnya. Orang banyak mengaku dirinya sebagai santri, tetapi belum tentu seorang guru mengaku kepada santrinya menjadi santri yang betul-betul diakui. Begitu pula kita ingin semuanya diaku menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Akan tetapi baginda Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam itu belum tentu mengakui kita menjadi umatnya Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila kita tidak mengikuti aturan-aturan syariat-syariat yang dilakukan oleh baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Oleh karenanya, ma'asyiral muslimin rahimakumullah, niki waktu wis rada bengi, kita simpulkan saja, wis jam 11:31 kurang 5 menit. Tapi alhamdulillah aku ya dikongkon budal, dikongkon rene tutuk kene kira-kira jam 10, nggih. Ya wis tak tepeti jam 10 kurang 5 menit aku ya wis tutuk kene. Tapi ya lunggune sampai ngantuk-ngantuk, kakean mangan, akhirnya ya kesel. Nggih. Balik nih, Pak. Bagaimana kita ingin menjadi orang-orang yang kita nopo diceritakno manakib-manakib tirose Gus Wahyu niku wau. Untuk apa? Tujuan manakib itu untuk apa? Paling tidak kita bisa mengetahui cerita-cerita beliau. Di samping sudah mengetahui cerita-ceritanya, bagaimana kita bisa meniru, mengikuti, ittiba kepada beliau-beliau ini. Lek jenengan memperingati Maulid Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, itu tujuannya adalah kita itu bisa mengenang, oh, ceritane Kanjeng Nabi niki koyok ngenten. Nah, kita ini ittiba kepada Rasulullah Muhammad SAW, akhlaknya Nabi dan sebagainya. Makanya saya menggarisbawahi secara kesimpulan, siapapun orangnya, orang yang berilmu sekalipun, kalau mereka tidak mengikuti para guru-gurunya, maka ilmunya tidak akan memberi manfaat dan ditolak. Aja dikira iblis niku mboten alim. Iblis itu super alim. Saestu iblis niku alim, Mbak. Lek sampean takon iblis tentang Al-Qur'an, dijawab jlentrehno penjelasan Al-Qur'an itu secara detail. Niku iblis, Pak. Kenapa? Karena iblis niku ngerti bagaimana turunnya ayat Al-Quran sampai asbabul nuzul ayat itu turun, iku ngerti iblis niku, Pak. Ndak usah mutolaah kaya kula sampean iki, Pak. Itu lebih tahu iblis. Ketika mereka ditanyakan tentang masalah-masalah hadis, iblis pun akan mengurai, menjelaskan tentang hadis-hadis itu. Kenapa? Karena iblis mengetahui tentang asbabul wurudnya tentang hadis itu. Jelas nih iblis, Pak. Nalikane iblis niki ditakoni tentang riwayat-riwayat sejarah para nabi, iblis cerita secara detailnya. Kenapa? Karena iblis itu sudah mengenal para nabi. Bahkan Nabi Adam sekalipun di saat dimasukkan di dalam surga, iblis niku wis kenal karo Nabi Adam. Ngono e. Lho, sampean gak ngerti Nabi Adam ya. Roni yang bis Adam ini, Pak. Lebih tahu iblis itu semuanya. Bahkan semua ilmu itu dikuasai oleh iblis. Hatta makrifat sekalipun iblis itu sudah bermakrifat, Pak. Nek mboten makrifat gak kira mlebu nang swarga. Iblis niku tau dadi ratune swarga niku 500 tahun. Sampeyan tau mlebu swarga? Ngacung, lek sing ana sing tau mlebu swarga ngacung. Tak dilat silit sampean. Iblis niku ratune swarga 500 tahun, Pak. Tapi kenapa catatan dengan catatan merah di sini? Kenapa iblis tidak termasuk orang dan tidak akan pernah termasuk orang-orang yang kategori kekasihnya Allah? Apa? Karena cuma satu iblis punya kesalahan. Lah, lek sampean kula niki salahne kewebek, Pak. Iblis ini cuma siji salahe. Ngaku dirinya lebih baik, dirinya lebih mulia, dirinya lebih pinter dibanding yang lain. Ngono tok niku, Pak. Iblis niku dilaknat kali Gusti Allah. Ada satu kitab yang mengatakan anna iblisa arba'a rannatin arba'a rannatin, sak temene iblis niku nate bengok jerit empat hal. Nggih. Apa kok bengok? Saking wedine. Nggih. Krana macem papat, Pak, terjadi empat hal. Nggih. Rannata hina lu'ina wa rannata hina ahbita wa rannata hina wulida Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa rannata hina unjilasa Fatihatal Kitab. Iblis niku nate bengok empat macam. Yang pertama adalah nalikane iblis niku dilaknat kali Gusti Allah. Apa krana ngene iku wau? Rumangsa luwih bagus tinimbang liyane. Iblis niku bahkan derajate nabi, Pak. Krana rumangsa luwih apik tinimbang wong liya. Di napa niku langsung di kontan di napa langsung diuji kali Allah. Sinten niku? Nabi Musa alaihi salam. Napa Nabi Musa niku dikongkon meguru karo Nabi Khidir? Salah satunya Nabi Musa niku cuma rumangsa, Pak. Rumangsa atine niku luwih pinter tinimbang liyane. Luwih pinter. Akhirnya Nabi Musa ditegur kali Gusti Allah. "Hei Musa, dudu kon tok sing pinter, ana sing luwih pinter. Lek gak percaya golek ana guru sing bener-bener guru." Niku, Pak. Niku Nabi Musa, padahal Nabi Musa niku kategori ulul azmi, punya titel yang mulia. Sing duwe titel ulul azmi niku ana nabi limo. Nggih, Nabi Musa, Nabi Nuh, Nabi Musa, Nabi Ibrahim, Nabi Isa kali Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lho, wis kategori ulul azmi. Bahkan punya umat yang luar biasa. Nabi Khidir niku wakila ana sing ngarani duduk nabi. Tapi napa Nabi Musa dikongkon meguru ke Nabi Khidir? Karena di situ ada sesuatu yang banyak orang yang tidak mengetahuinya. Gak oleh rumongso, Pak. Mboten angsal. Apa maling ngaji tauhid? Dah oleh rumongso. Bahkan orang yang bertauhid yang sesungguhnya, man arafa nafsah faqad arafa rabbah wa man arafa rabbah jahula nafsah. Lek wong sing bener-bener ahlu tauhid, lek wis urun temen-temen nang pangerane, jahula nafsa, maka dirinya akan semakin bodoh, gak ngerti apa-apa, gak rumangsa apa-apa. Lek sik durung kaya ngono, perlu dipertanyakan tauhid mereka. Pinteran di kula sampean karo iblis lek dibandingno kaya ngono? Walaupun ahli tafsir secara detailnya tidak akan bisa menyampaikan seperti iblis. Tapi iblis dilaknat kali Allah. Warannata hina ahbito. Nomor loro, iblis niku bengok jerit krono iblis niku ditokno nang swarga sampai yaumil kiamah, bahkan tidak ada kesempatan lagi untuk masuk surga. Nggih. Kaya kula sampean gak tau mlebu swarga, nggih. Lah, muga-muga besok di akhir akhir niki kehidupan kula panjenengan muga-muga mlebu nang swargane Gusti Allah. Nggih. Apa swarga niku ngerti sampean? Swarga ini bayangane widodari. Lek wong wedok widodara. Nggih. Ya. Dadi swarga niku hakikate ana swarga niku al jannatain, swarga niku macam loro. Swarga donya niku ma'rifatullah. Sabane wong sing ma'rifatullah, sing temen-temen nang Gusti Allah kenal, maka itulah mereka sudah masuk di dalam surganya Allah. Lah, lek surgane akhirat ngene ku ru'yatullah, yaiku wong sing bener-bener iso ndelok ningali Gusti Allah secara langsung, weleh-weleh. Jadi ini balik ceritane iblis, Pak. Jadi iblis niku rumangsa apik, Pak. Nah, guru-guru mursyid ini meluruskan tentang hal-hal yang semacam itu. Wong alim lek mboten didasari seorang guru, maka kealimannya itu hampa, kosong, seakan-akan mereka tidak punya ilmu sama sekali. Nggih. Apa maneh gurune guru Google, nggih, kiai kiai Google. Nauzubillah min dzalik. Saiki kathah sing model ngono. Akhire ngono wis pinter dalil. Lek didelok rujukane ndak ana rujukane. Mondoke ndek endi gak ero mondoke, ya mondoke ndek mutolaah ndek HP tok ini. Ini lebih berbahaya, lebih berbahaya. Mereka akhirnya memberikan fatwa sendiri, berijtihad sendiri. Padahal orang yang berijtihad itu harus ada makomnya, makom mujtahid yang sudah memenuhi persyaratannya. Tidak semua orang boleh berijtihad. Lek sekabehane wong oleh berijtihad, rusak alam donya niki, Pak. Kabeh ijtihad dhewe. Pokoke jariku iki ngene sing bener. Kono jarine bener, gak ketemu akhirnya. Tidak ada tatanan di sini dunia. Makanya ditoto, Pak. Lah, nih termasuk bertauhid pun ojo tauhid tauhid iblis. Ngapunten. Saya mengatakan seperti itu jangan dikira iblis tidak bertauhid. Buktinya iblis mlebu nang swarga. Iblis niku iso omong-omongan karo Gusti Allah. Apa duduk makrifat iku? Kula sampeane, nun sewu, kadang-kadang gak patek ngreken omong-omongan karo Gusti Allah. Cuma dilewati tok. Padahal sampean itu lek kalamullah bila harfin bila sautin itu jari iku mau padha. Salate salat daim, sahadate sahadat daim, zakate zakat daim, posone poso daim, hajine haji daim. Lho, ngono kadang-kadang ya nun sewu sampean dekok ya dekok dhewe jarine Gus Wahyu. Nggih. Mangan rumangsa mangan dhewe. Longgo rumangsa longgo dhewe, ngadeg rumangsa lang ngadeg dhewe. Padahal iku dijak omong-omongan karo Gusti Allah. "Eh, Mas Kor, lungguh." "Nggih, kula lungguh, Gusti." Lho, lungguh. Soale wis rada kesel mau dikongkon lungguh. Duduk lungguh dhewe niki jek ngerti. Rasa jawab. Mas yo gak ngomong, nek ngomong lambene cangkeme sampean yo blangkemen. Saobahe niku Gusti Allah dawuh kok. Wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Wallahu utawi Gusti Allah iku khalaqakum dadekno sira kabeh, wa ma ta'maluna lan sing sira lakoni. Iku Allah dawuh. Lungguh-lungguh, "Nggih Gusti, kula lenggah." Ngadeg, "Nggih Gusti, kula ngadeg." Aja ngono terus cangkeme blangkemen. Sing ngomong napa ati? Paham niki? Ya paham tok tapi gak tau praktekno. Ya buktine sik ngiler ae sampean niku. Niki ilmu tauhid, Pak. Lho, sing lurusno niku sinten? Guru-guru mursyid niki, Pak. Niki kumat, "Nggih Gusti, kula watuk." "Nggih Gusti, kula ngunjuk." Niki guru mursyid niki ngajaraken dumateng kula panjenengan. Subhanallah. Lek mboten dituntun kelawan guru-guru mursyid sampean kula kabeh niki mboten iso ketemu dalane, Pak. Kula ngomong hak niki. Kabeh memang teko Gusti Allah. Asbabnya itu harus jelas. Lek mboten jelas gak kira ketemu, padha karo iblis niku wau, Pak. Akeh wong ijtihad makrifat, makrifate gendeng. Nun sewu niki. Nek ngomong ini aja kudu kereng gak apa-apa. Nggih. Nek gak kerem, lek sampean kurang kereng rene tak tapuk jangkem sampean. Iki temenan kula ngomong. Siapa yang menuntut? Inilah li'anna syarafu at-tabi'i bisarafi al-madbu'i. Ya. Kemuliaan seseorang itu akan ikut manut kepada kemuliaan seorang gurunya. Ngono, Pak. Lek sampean mulia nonang guru, mestine sampean mulia akan diangkat sendiri. Itu yang sebenarnya. Sehingga perwujudan bahasa nih saniki bahasa rotok keren nih, pengaplikasian dalam kehidupannya. Guru-guru mursyid ngajarakan seperti itu agar mewujudkan dalam kehidupan kita sehari-hari, mewujudkan sikap warok, muraqabah, ya, sikap khauf, kemudian zuhud, kemudian ukhuwah insaniyah. Ono limo minimal nih. Sikap warok ini tidak hanya sekedar menjaga atau menghindari hal-hal yang subhat. Apa maneh sing haram didoi, Pak. Lek badokane doyan barang haram, durung masuk kategori niki sampean. Apa sik dilebokno dadi diaku dadi murid ya? Tidak. Kenapa? Karena kau masuk di dalam mulutmu adalah makanan-makanan yang haram. Lek iso hindari barang sing subhat. Lek jarine beliaunya Sayyid Muhammad bin Maliki sangi Mekah itu. Beliau pernah pengajian itu. Kalau nanti akan majelis taklimnya beliau pas acara maulid malam Senin. Jadi dalamnya Sayyid Muhammad niku setiap malam Senin itu ada majelis taklim maulidan, mulutan. Ya ono terbangane, mboten kate terbangan, solawatan persis seperti di sini. Ahlus Sunnah, tapi tidak pakai terbang. Sing biasa nih bawa Said Abbas, jadi kakak kandung dari Said Muhammad. Tasik beliau gesang tahun 2004 sedone beliau, 2003 saya masih mengikutinya. Beliau mengatakan di akhir zaman niki gak ono ceritane sing barang sing betul-betul halal. Kabeh niku nyerempet-nyerempet barang subhat. Nggih. Sing gak subhat niku cuman siji di akhir zaman. Napa niku? Banyu udan sing teko langit langsung brul dek teko sampean mangap dangak langsung mlebu nang cangkem niki. Iku sing halal. Sing barang napa banyu udan tapi mlebu nang gone talang niki sik subhat jarene. Sedangkan orang-orang yang mulutnya dimasuki barang subhat iku pasti ngincipin rokok. Rokok. Ngerti neraka sampean? Nggih. Neraka niku geni, Pak. Dari kata النار, geni. Tapi lek filosofi ini wong ahli tauhid jari ini kan gak oleh wedi ya. Iku tingkatan صوم الحواس الحواس sing bangsa roh. Gak oleh wedi apa-apa, termasuk neraka gak oleh wedi. Makanya kula sampean ngaji niku diawali maca إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Jadi tujuan kita bukan karena takut neraka, bukan harapan surga, tapi mengharapkan ridho Allah. Nah, niku lek bahasa filosofi. Watuk nggih Gusti, kula watuk. Niki belajar komunikasi jenenge. Mas yo ketok sepele. Nggih Gusti, kula ngunjuk. Alhamdulillah. Seger Gusti. Duduk banyune sing seger nih, Pak. Nggih, ridhone Allah, Pak. Lek jarine abah kula nggih. Cara mraktekno صوم الحواس الحواس niki. Gak oleh wedi neraka lah, bukan wedi neraka. Aku besok masih dilebokno neraka, sing penting Allah ridho, aku gelem. Sing penting Allah ridho. Ono sing mlebu neraka tapi diridani Allah. Nggih. Niki tauhid temenan niki, Pak. Dudu tauhid tauhidan nih. Neraka sing diridani Allah. Saiki kena buktekno sampean. Identik neraka niku geni. Tapi ana geni sing oleh ridani Allah niku ana. Apa? Rokok ngukus niku. Sing doyan rokok niku ambek rokokan niku. Ambek merem-merem ngene pisan. Sing jare doyan rokok. Lho iku rokokan iki ya. Nggih, nikmat gak nih? Nikmat. Neraka iku sing dimut neraka tapi oleh ridani Allah ambek merem-merem. Dibelani masih regane 16.000 piro? 18.000 ta Surya iku. 16.000 gelem ditukokno. Jajal mlebu nang gone masjid, mlebokno 10.000 eman. Masya Allah. Iki wis zaman iku alik. Niki ridane Allah jare ngomong ngono. Lek kepanu tak cekel, ndi rokoke sing jare ridane sampean? Ridane Allah, ndi rokoke? Tak cocokno nang matane cus jare. Ayo muni ridane Allah iku jenenge. Ayo. Iku sing direne neraka sing laknat iku mau. Ya. Nggih. Ini ya warok. Sikap warok itu tidak cukup menghindari sesuatu yang subhat. Lek jarene Said Muhammad mengatakan akhir zaman semuanya banyak yang subhat. Yo guyu nggih Gusti, kula guyu ngono. Nggih. Ya napa supaya terhindar dari neraka? Terus Said Muhammad, untuk menghindari sesuatu karena kita sudah kemasukan barang subhat, banyak-banyaklah kita membaca solawat. Nah ini Pak, jadi solawat itu luar biasa. Niki syafaat nih jenis. Sampean kula nggih oleh syafaat. Gini ku wau. Li anna sarafu at-tabi'i was-sarafu bil madbu'i. Nggih. Kemuliaan seseorang itu akan manut melok karo kemuliaan seorang guru. Lah lek sampean gak cinta, gak seneng, gak sambung karo gurune, ya apa sing iso nyambung? Ya apa isone manut? Ya apa isone sing diakui karo gurune? Lah, tidak. Saya kan tidak. Masih sampean ngaku aku itu guru. Oh, aku itu muridnya. Kan itu pengakuan. Pengakuan belum tentu diakui, Pak. Iya. Ini banyak yang semacam itu. Dan warok itu tidak cukup hanya menjauhi dari sesuatu yang subhat. Tapi yang lebih penting, sifat warok itu adalah mari kita selalu mengintrospeksi diri. Napa introspeksi diri itu? Bermuhasabah. Ngoreksi awake dhewe. Aja kaya iblis, Pak. Iblis niku pinter ngoreksi wong, tapi gak gelem ngoreksi awake dhewe, Pak. Rumangsa awake pinter dhewe, bodoh-bodohno wong, iku iblis, Pak. Maknane warok itu tidak cukup seperti itu, tapi harus mampu mengoreksi diri kita sendiri. Apa yang kurang? Ojo muni apa yang kurang. Banyak yang kurang dalam diri kita. Makanya lek disambungno dawuhe Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sambung, Mbak, man arafa nafsah faqad arafa rabbah. Lek wong weruh nang awake sing ino, sing oh, sing gendeng, sing lemah, yang tidak punya apa-apa, itu akan faqad arafa rabbah, ngeruh nang Pangerane. Itu maknanya kita harus selalu dan selalu mengintrospeksi diri. Bermuhasabah setiap hari, bahkan bukan setiap hari, setiap saat. Setiap saat kita introspeksi diri. Umpama bahasa lengkapnya begini, cek gak kau berngoreksi wong liya. Hitungan ambekanmu sadurunge dihitung karo malaikat. Nggih. Ambekanmu dihitung, duduk ngitung ambekan siji loro, duduk. Ambekanmu iku sambung nang Allah karo pedote iku akeh ndi? Cangkem kula sampean zikir karo nyocote akeh ndi? Ayo, ibu-ibu, akeh ndi yo? Nyocote lho niku, Pak. Anjen cangkem-cangkem dobol kabeh ini. Akeh nyocote, introspeksi nih, Pak. Inilah hikmah haul, biar tahu siapa guru-guru kita yang di haul ini. Insya Allah jadi wong sing mulia-mulia. Kenapa mulia? Duduk krono gantenge, duduk krono donyane, mboten, Pak. Krono akhlake niki bener-bener mewujudkan tauhid. Kanjeng Nabi niku sampurno, dimulyakno nang Gusti Allah, keturunannya sudah difilter, amal ibadahnya luar biasa, kepeduliannya yang tidak terhingga. Tapi yang paling dominan, penilaian positif yang paling dimuliakan. Kenapa? Yang paling faktor dominan adalah karena akhlaknya Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ono wong tauhid tapi tidak berakhlak, durung wong tauhid. Kadang-kadang, nun sewu, tidak ingin dimuliakan. Antarane konco karo guru dianggap podo. Bukan, derajatnya nang Gusti Allah lak padha ya. Sing bedakno itu kan inna akramakum indallahi atqakum. Wong sing mulya mungguhe Gusti Allah iku duduk tron derajate, duduk krana kiai ini, tapi krana ketakwaan. Iya. Tapi wujud syukur kita itu di mana? Ayo. Wujud syukur kita di mana? Kanjeng Nabi dawuh, man lam yaskurin nas lam yaskurillah. Sapane wong gak gelem syukur nang menungso, berarti gak kira gelem syukur nang Gusti Allah. Sampean oleh-oleh ini ilmu iku teko sapa? Lek gak teko guru-guru mursyid, ayo. Lek sampean muni kula nemu dhewe, iya golongane iblis iku. Hati-hati lek ana sing ngomong ngono niku. Betul bener yang satu nih warok. Ayo selalu mengintrospeksi diri, koreksi diri kita setiap saat, bukan setiap hari, setiap saat. Karena kita bener-bener banyak hal yang kita kurang. Coro ilmu, waduh, duduk apa-apa nih. Quran sing dawuh nih, wa ma utitum minal ilmi illa qalilan. Sedikit sekali yang diberikan oleh Allah kepada kita. Ngono kok kate rumangsa pinter. Pinter teko ndi? Naudzubillahi min dzalik. Niki derajat-derajat iblis iku ayo didohi kabeh niki. Nggih. Nomor loro, di samping memiliki sifat warok, ayo muraqabah, ayo rau, berusahalah kalian untuk selalu wis watuk toh. Ayo selalu delok Allah. Minimal nalikane sampean salat, salat as-salatul muwahhidin, sampean tingali guru-guru mursyid kula jenengan sing didekno niku duduk mengutamakan pondok pesantren, tapi sing diutamakan itu adalah masjid atau musola. Untuk apa? Untuk mendirikan salat yang sejatinya. Mulai Allah yarham Bayi Sarip, Abai Fakih, Kiai Hasan Husain dan yang lain, semuanya pendirian pertama adalah tempat untuk kita mengerjakan sholat. Niki persoalan. Gini ku maknanya apa? Muraqabah. Di mana kita di saat sholat ini kita harus muraqabah. Minimal kita harus mampu memandang, melihat, merasakan di situ kita berhadapan dengan Allah. Saapes-apese umpama sampean sik kok bundeli, ya rumangsa sampean didelok nang Gusti Allah. Di Quran, la tudrikuhul absaru wa huwa yudrikul absara wa huwa latiful khabir. Quran niku, Pak. Kurang 10 menit waktu. Allah. Nggih. Iki lek wis kadung gendeng ngawur kula lek ngomong, hati-hati ya. Nggih, muraqabah, Pak. Minimal salat. Lek wis salatmu bener, lek salatmu lek wis bener, baru kok liyan-liyane bakal bener kabeh. Lek waktu kon salat wis mblehar, wis eling nang saliyane Allah, gak iso muraqabah, maka kau yang lain pasti tambah parah, tambah nemen, Pak. Ngono. Jadi belajar ini ku sembayang. Lho wong sembayang sik kepet kabeh nih. Wong sembayang wis gak karu-karuan. Aja muni muraqabah, iku diajarno karo Gusti Kanjeng Nabi waktu Mi'raj niku. Sering sing kula aturaken di mana-mana. Kenapa? Karena ini penting. Saya katakan ru'yatul haqqi faqat fa huwa maqamul fana la maqamul firqi. Yang dipandang hanya Allah, yang dilihat hanya Allah, yang dirasa hanya Allah. Fa huwa maqamul fana, sing liyane ora ana kabeh. Wis ah. Mosok ndak epleng ngomong ini. Fa huwa maqamul fana la maqamul firqi. Duduk kok urusan liyane Allah niku ilang gak ono-ono, tapi dilangno dhisik. Bojo ya ono, tapi lek wis waktu sembayang ojo mikir bojo. Anak ya ono, omah ya ono, motor ya ono, donya ono, penggawean ya ono, kreditan ya ono. Makanya lek wong kakean kreditan kok kan kate muni muraqabah ya wangel, mikirane kredit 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 ngene. Dikire duduk Allah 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 Allah, kredit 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 ngene. Ya Allah ya Rabb. Sembayang, Pak. Sembayang. Lho ngono sing niku wong lho. Lah wong sik sembayange sik kepet sik mblehar gak karu-karuan, jarene oh masih gak sembayang sing penting kan eling. Ana sing ngono, Pak. Ayo, ngacu kok rene yo, tak tamperi cangkem sampean. Lho temenan kula ngomong iki. Sapa sing ngompong? Sapa sing muruki? Aja muni-muni guru mursyid kualat sampean. Jarene gurune kok ngono, gendeng sampean. Saya tidak pernah melihat sosok guru yang mursyid, mulai Mbah Yai Sarip, Mbah Yai Fakih, Mbah Yai Hasan Husain dan yang lain-lain, tidak pernah mereka melepaskan urusan ibadah sholat. Bahkan yang saya tahu, abah kula dewe setiap malam tidak pernah absen tentang sholat, sholat dalu nih, Pak. Bahkan kondisi sakit pun tangan ini lo diinfus, coploki, Pak. Untuk apa? Kalau tangan belah kenapa, Pak? Niki bahaya. Enggak, aku kate wudhu, kate sholat. Niki mengedepankan sholat. Ini kuncinya, Badar. Itu arifin, wong makrifat sing temenan, duduk makrifat makrifatan dalil-dalil gendeng sing digawe. Iku golongane makrifat makrifat iblis nih, Pak, sing cangkem-cangkem sing ngomong ngono iku. Ayo ngomong ngedeng kula paranon, saestu kula ngomong. Dasar dari mana engkau mengatakan seperti itu? Wong atase cangkeme doyan badokan naik kok katene kate ninggal sembahyang syariat, tekon di potongane nggih. Ini yang akan merusak ilmu tauhid itu sendiri. Makanya kudu difilter saniki, tidak main-main, supaya apa? Terjaga keilmuan kita ini. Wong ilmune mulya kok kate didik-idik dhewe, naudzubillahi min dzalik. Itu Allah yarham abah kula. Kula manakib ya abah kula saestu niki sing cerita, dan itu ditulis sampai tulisannya di kitab ini tetel kabeh, kula foto ada di sini. Abah kula niku melok sembayang, tidak pernah lepas, tidak sholat. Pernah sekali abah kula niku sholat ijenan, gak melok jamaah. Ketinggal Mbah Yai Sarip, ketinggal abah kula niku sembayang ijenan, gak melok jamaah. Begitu selesai sembayang digambir ambek banyu gamping, Pak. Sembayang niku, tapi karena gak jamaah itu gambir banyu gamping. Lho, ngene jarine wong tauhid. Apa sembayang wis awake rokokan ambek pendingkrang. Kon durung sembayang, aku wis sembayang. Nggih. Lho, ngono nih. Dadi wong kate nyedek malah mlayu wedi, Pak. Sampean duduk menungso gondoruwo ndas ireng sampean niku. Karena ajak-ajaki gak bener. Ya, yang kedua muraqabah. Yang ketiga, sikap khauf. Tingkatan aulia. Ala inna aulia Allahu la khaufun alaihim walahum yahzanun. Wali-wali ini Gusti Allah gak ono rasa wedi, Pak. Gini wau. Soalnya apa? Wis iso nerapno tingkatan saumil khawasil khawas. Poso khususul khusus. Imsake nyegahe niki nyegah dari segala hal. Nggih. Dan itu salat apa posone poso daim. Gak ono rasa wedi nang saliyane Allah. Makane lek jarene gandengane, lek wong niki gak ono rasa wedi nang saliyane Allah, maka dijamin wong iku gak ono rasa susah. Lek sampean urip sik nemokno rasa susah, ndudono sampean wedi nang saliyane Allah. Itu kunci, Pak. Mbok wedi nyambut gaene sepi malih sumpek. Engko lek sepi gak ono penggaweane, aku engko oleh mangan oleh ndi? Lho, niki lali nang pangeran. Apa sampean sing badokan iki krana sabab penggawean sampean? Akeh wong sing nganggur ya wong tambah lemu. Nggih mboten? Apa ya mangan ya sik mangan. Masih kula ya nganggur wis pensiun 5-6 tahun. Tapi tambah lemu iki. Tapi lemune nduduno kurang tirakate. Masyaallah. Oh, tondo jam 12 ya. Aku eling anu. Allah yarham Yai Samsul Ma'arif. Lek wis dhuwure jam 12 iku wis siji dina. Nggih. Oh, iki untung gak ono tanggale. Lek Yai Samsul Ma'arif ngono deh. Lek wis dhuwure jam 12 iki wis dinane siji iki. Umum nih, umum, Mbak. Lek umum niki tanggal 3, lek wis dhuwure jam 12 tanggal 4. Berarti spray di stop gak oleh. Nggih Gusti kula watuk. Nggih, ngapunten. Itu khauf. Nggih. Ayo ditoto, Pak. Berikutnya apa aplikasinya para arifin mengajarkan seperti yang saya sampaikan tadi? Yang berikutnya, yang keempat adalah zuhud. Nah, ini Pak. Zuhud niki meninggalkan sesuatu yang menghalang-halangi diri kita untuk menuju kepada Allah. Itu zuhud. Dan zuhud ini yang bisa menghalang-halangi kita kepada Allah itu sing lebih mendominasi, memang lebih mendominasi adalah urusan dunia. Urusan apa? Dunia, Pak. Makanya sampean kudu bener-bener ngelatih zakat daim. Zakat itu bukan kewajiban, tapi kebutuhan. Lek sampean mestine eruh hakikate zakat, mestine gak eman nang urusan dunia lek ditokno, Pak. Lek wong niki eman ngetokno donyane kangge ibadah napa sedekah karo zakat, iku berarti gak roh hakikate zakat. Wong zakat niku lek semakin banyak yang dikeluarkan, semakin kita merasakan nikmat. Justru lek wong niki eman karo zakate, maka akan timbul penyakit. Nggih napa mboten? Dadine napa lara? Apa gak gelem zakat? Wis memenuhi nisab, wis kebek. Kok dieman diempet. Suwe-suwe nun sewu dadi penyakit. Diempet-empet akhirnya gak kuat ya brodol dhewe. Donya nggih ngoten, Mbak. Lek sampean bakhil nang donya, gak gelem sedekah, gak gelem ngetokno zakat mal, itu resikonya sebenarnya sama. Itu kan perwujudan. Makanya akeh wong ngaku-ngaku tauhid tapi hakikatnya durung tauhid. Karena tauhid tauhid bilisan, tauhid ilmune ilmu kalam, cuma bangsa omong tok. Lek dalil gunung ngontok cangkeme, tapi lek cara praktek gak ono buktine. Niki diarani tauhid tauhidan. Kudu zuhud. Wong zuhud iku dicintai. Wong zuhud niku dicintai karo Gusti Allah. Ishadu fid dunya yuhibbaqa Allah. Zuhudlah kalian dengan urusan dunia, maka Allah pasti akan mencintaimu. Nggih. Kepingin dicintai Gusti Allah ya seneng urusan-urusan nggih. Niki sing ngaling-alingi. Iki sakjane yo sing mburi aku cuma mendelik lho gak ketok ndek sampai tutuk endi wong ini. Sing sampean enak delok nang aku ya. Nggih. Ya resiko nih. Sing ngene iki sapa sing gawe ngono nggih? Iya bener sampean ya. Tapi ono ada biaya, hati-hati. Ojo sampai sing ngomongan-omongan kula niku wau walaupun bener tapi kudu duwe etika tata krama adabiah. Wong padha menungsane lek gak ono adabiahe gak kira dihargai sampean. Napa malih sampean nang Gusti Allah harus ada tata krama. Tata krama ni ya napa? Walaupun sing kaya ngoten kabeh niku hakikate khairihi wa syarrihi minallahi taala. Tapi lek urusan-urusan impor ringkes pojok kampungi khairihi minallah wa syarrihi min nafsik. Ma asabaka min hasanati fa minallah wa man asabaka min sayyiati fa min nafsik. Lek barang bagus iku teko Allah, lek barang elek akun dhewe aja dibalekno. Gusti kula niki maksiat mboten saged lek mboten teng saking panjenengan sing ngobatno sing maksiatno, gendeng sampean. Ngerti ya? Ngono. Ngomong-ngomong ngene niki diki halus-halusan gak kena, Pak, kudu kerengen tenan ini. Nggih, nek mari aku njaluk sepuro lah wis beres. Ah. Nggih. Niki zuhud, Pak, nggih, ditata. Sing nomor 5. Ini sing terakhir, muga-muga terakhir ditutup wae. Ngenakno sampean gak enak aku, meni aku ono acara nang Malang dari sini. Nomor 5 gini ku ukhuwah insaniyah. Lek ukhuwah islamiyah niku wis pasaran, Pak. Ukhuwah insaniyah atau ukhuwah makhlukiyah. Niki Mbah Yai Sarip itu ukhuwah makhlukiyah itu. Lek ukhuwah insaniyah itu duduk podo islamin tok. Wong non muslim. Nah, istilah saat niki muni kafir dari non muslim podo ae sakjane. Kafir non muslim. Iku apa yo harus kita rangkul, kita harus bersama-sama. Apa maneh podo islami? Apa maneh podo tauhid? Wong jenenge tauhid iku nyawiji siji. Kok ana tauhid kok terkotak-kotak? Pertanyaannya, bener tak ajaranmu tauhid iku lho? Nggih mboten? Dudu aku sing ngomong nih. Kulo cuma nyambung ngomong. Omongannya omongan ilmu nih. Tauhid. Tauhid ini suwiji siji. Bersatu. Nun sewu. Ini hak saya katakan seperti itu. Kita tidak berkeinginan yang lain. Tapi mari kita tata ilmu kita. Ukhuwah insaniyah, ukhuwah makhlukiyah. Kita tidak usah melihat golongan. Kita tidak usah melihat kelompok A, kelompok B. Pokoknya sing jenenge ukhuwah makhlukiyah, ukhuwah insaniyah, ukhuwah islamiyah, ukhuwah tauhidiyah. Apa maneh ngono, Pak? Mestinya harus bersatu, Pak. Tanda-tanda perpecahan itu adalah merupakan satu kehancuran walaupun kelihatannya kokoh. Saya berhak berkewajiban untuk menyampaikan seperti ini. Kenapa? Karena kita balik urusan itu wow, mengintrospeksi diri. Ayo ditoto dewe-dewe. Ayo rasa iki disambungno maneh untuk mempersatukan kita kembali kepada Allah. Mana 17 Agustus saya gini. Kemerdekaan merdeka. Zikir atako adalah memerdekakan. Merdeka itu bebas. Tidak ada lawan, semuanya kawan. Iku jenenge merdeka. Lah lek muni merdeka kok ana musuh durung merdeka, sampean sik diintimidasi. Masih kita dapat ancaman. Kenapa? Karena kita punya musuh. Kita tidak ada musuh, semuanya adalah kawan. Niku jenenge ukhuwah insaniyah. Ojo model kaya iblis. Nun sewu balik nang iblis maneh. Karena iblis itu menjadi duduk suri tauladan. Apa ya? Contoh sing elek. Iblis niku kena digawe contoh, tapi contoh sing elek. Lek contoh sing apik nggih niku Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Contoh sing elek. Iblis niku kenapa? Memiliki sifat nafsi-nafsi individu. Wong kena Gusti Allah iku ngomongnya dhewe-dhewe. Nafsu ditakoni padha identik dengan iblis. Nafsu. Sapa kon sapa aku? Jare Gusti Allah. Sing nakoni iku Gusti Allah, duduk sampean, Pak. Gusti Allah. Napa jawabe nafsu? Anak-anak wa anta, kula-kula sampean-sampean. Niki, Pak. Niki nafsu. Iblis niku identik dengan nafsu, Pak. Iki contoh sing elek. Aja muni aku, kamu. Lek jarene wong Jakarta, Elu-elu, gue-gue. Jare wong Jakarta. Makane wong Jakarta niku uripe nafsi-nafsi. Kadang-kadang antara tonggo siji nang tonggo siji ini gak kenal. Uripe dhewe-dhewe. Masih omahe megrong-megrong gak kira nikmat. Wong sing nikmat itu ajaru as-soleh. Tonggo sing apik iku sing diarani surgaku, baiti jannati, rumahku adalah surgaku. Lalu wis tanggane kong kiren. Tanggane sik rasa benci dan sebagainya. Ya apa urip kate enak, kate liwat ngarep kepethuk musune tanggane sing kong kiren iku mau. Ah liwat buri, nang buri mikir engko kok gara-gara kok liwat buri pisan. Gak nyaman hidupnya mereka. Niki secara syariat pun mboten kena ditoto. Makanya guru mursyid ini nyampurnakno, Pak. Nyampurnakno ilmu syariat sampai menuju teng hakikat. Ilmu syariat itu ilmu yang punya keterbatasan sampai menuju ilmu hakikat yang ilmu tak terbatas, yang disebut bahrun bila sahil, lautan yang tidak bertepi. Apa itu? Nggih niku ilmu ma'rifatullah. Wallahu muwafiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.